ngarep suwuk kowe kok angel. Kowe request kuwi to, Gong. Pengen aku nganggo kuwi. Ha iya. Ha iya. Jane suwukane rumpil. Iya. Iki gara-gara ora ana cangik kok ngundang. Karo apa macange. Enenge Petruk gareng karo Begong. Nah, iya. Lon-lonan ya, Truk. Lah iya. Iki hajate jan kabul tenan. Acarane ora mung bengi iki karo wingi bengi ora. Ha iya. Wis saka tanggal 10 acarane. Oh, ha iya. Awake dhewe bagian dari random acara apa adat bersih desa iki, bersih dusun. Iya. Bersih dusun kok. Heeh. Nek bersih desa iki sing bersih desa Desa Reca. Ngandani. Iya. Matur nuwun pokoke donga pamuji kanggo warga masyarakat Anggrung Gondok ya Reng. Bener. Kowe niki petani luar biasa, destinasi wisata ya akeh. Iya. Pokoke ora kurang. Kandhani kok. Yo tetembangan yo alon-alon. Iya. Ngedetes mak aku nyawang selendang biru. Banter-bantere Truk ora apa-apa. Karo kemulan ora apa-apa. Heeh. Lah ning aku ki ya angin banter ya aku ya kemulan ya blas ya ora apa-apa. Kowe mono kan wong digdaya to, Gong. Kandhane. Ora saking digdayan aku wis masuk angin wingi-wingi yakin. Iya. Kowe iki aja gleleng, kowe iki syukurana sehat ki syukurana, Gang. Bersyukur dadi wong urip ki sing bersyukur. Ora kena sombong gleleng ngono kuwi dumeliyane do kademen kowe ora dhewe terus anggepmu apa ora. Nek kowe dinahi lara terus jalingi sambat sebut ngarwara. Lho, ngapa? Alehku sombong mergo aku sehat ki rak wujud syukurku to, Ren. Tegese aku ngetokke gelo aku sehat. Alhamdulillah, matur nuwun Gusti Allah. Iya. Heeh, modar gareng lah. Dintahi karo Bagong. Men, kulino aku nek gur dintahi karo dobleh iki aku kulino. Iya. Dipadake sumpana ya kerep. Iya. Anyelai. Aku wae iki tak pisung-sungake kanggo ingkang ngersake mau kok. Heeh, Truk. Iya. Janji. Cengkake ini kan. Kuwi cengkake ini kan tak nggo ning suluk. Ha iya. Dadi warna terus dadi variasi. Iya. Selendang biru. Selendang biru. Mung enake iki cengkake Pak Warjo kok. Ati nora tekan batin setiamu. Bagong kowe, Gong. Ya, selendang biru. Ya. Grupake ya. Tatapana janjimu selendang biru. Oh ya mula. Sing ngendang Mbah Yono bengok. Lambemu kowe ora kok Mbah Yono bengok ora. Kowe gojekan iki setengah papan aglokas gara-gara. Ora apa-apa pancen iki mengko luwih padang bubare, Gong. Heeh. Santai wae luwih padang ki ora saya adem ning saya malah dadi anget. Heeh. Iya. Men karep bengak-bengok nanti entek suarane. Iya. Mau pamundutane gladhek glinding, Reng. Oh ya.
Ki Oh ya, Glathik Glinding iki mau wis nyawer kok Bu Surata. Iya. Ibu Surata badhe nyuwun jineman Glathik Glinding. Ya. Didum ya? Ya. Nek mau bengi sing ngaturke wis Bu nek jineman ki lumrahe kaya Bu Tarni, Bu Tianing nek saiki sing nom-nom. Oh ya. Mudiar ora. Ha iso ora ditanting sikik si sapa Mbak Niken saguh ora ngaturke Glathik Glinding. Saguh mboten, Mbak? Saguh ta? Oh nggih, saguh. Iya. Oh, kowe iki mutusi dhewe ta. Aja sok kemeruh to nek ora roh urung genah kepastiane. Pripun, Mbak? Gentenipun mboten saguh dilemparke teng sing ngendang mawon. Wah. Masalah iki kaitane tak iki sing ngendangi mijil kemijilan ka to, Reng? Heeh. Sekelingan aku. Iya. Heeh. Butia wae, Gong, Butia. Iya. Coba Gong Butia. Apa Glathik Glinding? Ya. Kemana? Udu kuwi. Glathik Glinding. Kok ya mesa tok sambung-sambung ora. Mangga, Bu. Glathik Glinding. Ya. Nenu kinopita. Singatirta Mas. Oh, Singatirta. Singa wis ngarani Tirta banyu singa. Singatirta. Raja. Mangasa. Haha. Nah. Penak banget, cocok ora? Cocok banget. Klop ora? Klop banget. Sinden karo sing ngendang templek ora? Templek banget. Karang sepasang. Oh. Iki wangune iki umpama Butia karo sing ngendang kowe iki cokekan mubeng desa ngono kae. Nggawa kendang kedhen tak kendang. Nek lumrahe cokekan ki siter kok ya gong ngono. Wah, kendang. Oh, model kok. Oh iya. Ambok ora kae goro-goro ngono. Ora apa-apa. Lah Pak Warisa eneng ki ya malah sisan. Kaya Upin Roipin kok. Intermezzo kok ya Pak nggih, Pak nggih. Jarum black kersa mboten Pak, jarum black. Watake gareng ki lho jan. Kersa jarum black.
Tuku. Anak buntute. Larang udute kono ereng karo udutmu. Apa udute? ST12. Wah. ST ya tentrem wah larang kuwi rokok obat kaya terus. Ha iya, mula kae ajeg sehat Pak Warisa kae. Heeh. Ajeg sehat. Iya. Heeh. Nanunine. Aja geseh to. Anto daya Antuk Jaya. ya rohani rara Ruhani rara. rasa mulya tangken detmu kareng rasani lakawasu kaing indriyatan naswala nanon rasa suman kang metengkin nawe padang senegat laying lawanan sawanang wanang kang tulus Semar ki jelek sak. Semanu gara-gara agi wae kok semare wis metu ya ora ngembuh. Semane. Semare kemeton lambemu. Iya. Nanunine. Cahya katri tri tri bosnya wicici Nangdutan yang wayahe sesuk nangdutan kok. Santai wae. Subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Takbir. Allahu akbar. Kaya arep merangi Israel ora wae iki. Iya, mangga Bu. Terus ke, Bu. Lagi kelangan enggak ngaya iya sing diparani mau ya wong sing luweh tahu kelangan enggak iya marane anu to Mas Roni Awe to heeh Adi Wagimen iya iya ngono kae di video kok nek wis waras diduduhke isin kok. Iya. Sreku manyar bendut kenca napi nabar saking aku mingko rumah sabrang kalbu wadon tempeso kacipto semulut cekar melati Wes diaturke panjenengane Ibu Suratareng. Ya, muga katampi srana jampi sayah panglipur. Iya, wah dinikmati karo leyeh-leyeh. Heeh.
Seneng aku. Hiburan aku. Piye apa go mulih Gunung Kidul wae? Wes. Mangentek-entek liwetan. Ya. Sing alus-alus wis diaturke, Neng. Ya, wong mau bengi ya wis wah wis ora kurang-kurang le gojekan tembang-tembang kuno mah bengi ya wis ditokke. Heeh. Sara Yuda. Sara Yuda ora Sara Buddha. Iya. Lungeng gadung dan seterusnya kae wis. Irim-irim ras wangi wis ditokke ya, Kang. Heeh. Karo sindane iki. Ki bengi iki wis aktif meneh to sindane. Iya. Wis mambengi jan sikile-kile kaya kere kae. Iya. Iki wis dicas awake, Gang. Heeh. Mambengi wis do entek baterene. Saiki diganti baterai sing luwih anyar. Ya, apa? Alkalin. Ya. Alkalin ora alkalin. Ya. Milio sinden, Gong. Oke, sinden. Takon ngadeg. Ya. Kelera-kleru kae. Goro-goro Pak Cangik. Pak Cangik. Ayo, Dek. Apa Mbak Okta? Oh ya, Mbak Okta. Kok seleramu ora kena bodi sing kowe iki mah ben marem kok aku nek Mbak Okta sing nembang ki aku marem. Oh iya. Lah nek liyane ora sing nembang liyane Mbak Okta ora marem ngono. Marem. Iya. Benar bahwa sebenarnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa. Iya. Dan oleh sebab itu wonten dawuh Mas Bagong. Ngadeg no. Oh ngadeg. Jenengku ki Okta Udu Wardoyo, Dik. Wardoyo ki sing demong ora iki. Siwar Wardoyo bancaan meneh salin jeneng. Iya. Nembang Mbak yo. Oh nggih. Aku suwe ora tau krungu tembange kuwi. Apa? Ampun sik angel-angel. Mboten. Nek cintaku sekonyong-konyong order pripun? Lali. Ayo kuwi karang lagu. Lah kula niku lagu anyar mboten apa lagu lawas lali. Mati wae, Mbak. Lambemu kang ora. Apa piye anyar lali? Apa anyar rapal lawas lali? Iya. Subhanallah tenan kok. Iya. Maksudnya Allah. Iya. Apa liyane kuwi to, Tru? Oh ya sing aja sing kuno-kuno banget ya ora. Heeh. Iki anyar, Mbak. Kudune sampean kelingan. Napa? KITIR Sumilir. KITIR. Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, engko ndak kleru rujak jeruk ya. Kudu cetha Kitir Sumilir. Mekaten, Mbak. Kumrece ing banyu kali. Ora. Dede sanes niku. Nyanyi. Kae beda kae Ketaman Asmara. Ketaman Asmara. Cross check sik, Truk. Ngapa? Sing Jaipong isih sugeng apa ora? Oh, isih. Absen ya yang Jaipong. Kok tembungmu bali. Isih sugeng apa? Tegese iki urung ngantuk, urung entek baterene ngono lho, Truk. Oh iya. Wah, cetha isih sugeng paripurna ngono kok kowe iki. Ngawur. Iya, Gang. Di anu, Mas. Kuwi sampling kendang Thailand ana ora? Ni tak dundang kok dundang tak dundang tak dundang. Ben kaya ning pinggir pantai rasane. Oh iya ngono to. Ya. Ya. Ayo Wardoyo men park kae, Tru. Engko nek bali saka kene jenengku do nyeluk Wardoyo kabeh. Wis sisan bancaan ora apa-apa. Yo, War. Heeh. Joget sing tenanan. Ya. Oke, J, aro, lo.
Lenyaman. Wardoyo goyang. Ojo Wardoyo goyang ngene iki lho. Ora apa-apa, semenang bengi iki tok. Sesuk bali okta meneh. Nggih. Anganku tambara alam bermega ngitang lintang sesulur padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerena tak titipi itu tak jantung lalu itan lemongan kang rerambatan sekarang makan karo orang jangan tak goleki ana ngendi si pancerena Rina wengi wewayangmu beda atiku Singa terata saumpama kapan bayang aku bisa ngekepintang aku samar kuwatir aku tak kabah sekarang makan karo orongan jangan ngalangan mau upama tunggu temete sing beda kanggo nalasi wong-wong gedhe Sik. Tampane pengendange pengendang batang. Gedang batang Batang. Oh keseselan bae kok. Iya. Yo, Mas Gale, monggo. anganku ngambara anembus mega ngitong lintang sesulur padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerena tak titipi kidung tegetak ing jantung lungitan lenglungan kang rerambatan among sarang rangket jiwaku tak kirimi layang kitir tak sabar diangin sumir ora krasa sliramu tanpa sana pingin Aku samar kuatir
Kapan arep nganggo suwuk kowe iki reng sabar to ana wayahe dhewe kowe iki kok ora. Oh kesusu ora. Kowe pindak mburi kelir lho. Ha iya. Kowe iki iso matek aji anu kok ya sepi angin kok ya gong iso teleportasi saka kono mau cling ning mburi kelir. Digdaya ora digdaya. Piye? Piye? Wardaya. Heeh. Nggih, ama bakdo nggih. Heeh, nggih. Subhanallah. Iya. Iki diurutke kaya nek mau limbukan ora urut le ngadeg sindene iki diurutke le ngadeg ya, Gong. Oke. Ya. Urute Mbak Okta berarti Mbak siapa, Truk? Niken. Mbak Niken. Ayo ngadeg Mbak. Tunjung bang terate katuran jumeneng dhateng panjenenganipun kami. Irim-irim gembeng bepeng gembeng bepeng terate beng seri mulut Ya. Selamat pagi. Selamat pagi Bude. Wah. Mamake Pandu, Gong. Heeh, Pandu Pramuka. Iya. Iki mbahne Pandhawa lho. Lah iya. Iya. Mamake Prabu Pandu anggap kowe. Nek tembang Mbak Yu. Napa lagune? Di iki mau bar pelok. Ya wis pokoke bengi iki slendro pelok, slendro pelok, slendro pelok. Heeh, ya. Iya. Kae jane adine Mas Pinto lho, Ren. Anu apa ya? Mas Pinto ya ndek jaket kaya ngono kuwi kok persis. Slendro, Mbak. Slendro lagune napa? Oh, anu. Terserah sampean. Aku kuwi judeg ya aku milih lagu ki mikir ngeleng-eleng. Lagu ki akeh banget kok. Ganti sampean ngarani. Gubuk Asmara wis metu rong dina iki. Dereng. Oh, Gubuk Asmara kuwi, Mbak. Oh iya. Manut nggih. Sriuning utawa gelo. Dadi Sriuning garis miring gelo. Gelo wis dadi Sriuninge ora apa-apa. Nggih. Ora yen ngene to, Di. Heeh, Ndra. Iya. Gubuk Asmara dibawani, Mbak. Oh, nggih. Iki dipidhangetke esuk-esukan ngene iki. Wah, penak. Karo ngelilir. Ya. Nggih, Pak Cange. Nggih. Pak Cange ndasmu. Ah, kowe iki kok. Terus Cange kok lemune kaya ngene. Ha iya. Mas Pinto diberkahi Kang Rayi. Iki cuma kamu ya? Oke, cuma kamu Mas. Nggih, yo. Cuma kamu. Bawane. Yo, tak bawa sik. Nyingkar nyingku Ki engko nek pembalunge ndaraturku ya. Heeh. Subuke nenen ngono. Oke. Oh, iki gertekne arep ketokke suwuk kuwi ngono ta? Aku ki wis ngimpi lho, ngimpi dirubung sendok. Ngimpi kok dirubung sendok. Aku sangka aku ngimpi kowe Sasmita Nyasmitane kudu ngetokke suwuk kuwi ren. Oh iya. Iki pamundutan Sri Semara Bumi etanku kono, etan dusunku kono. Ngendi anak Sri Semara Bumi kok njaluk suwuk kaya ngono. Subhanallah. Wiwi. Wiwi tane nyingkar nyingku
Nek Mbak Nikan ki saya esuk Mas saya cetha suarane terus. Ha iya. Nek sing kiwane Mbak Nikan ki mau saya esuk ki saya wiwitane. Iya. Oh, adem kok yo. Nyingkar. Iya. Lingsan yen kemutan. Iki dong iki wiyagane iki menghibur para lenggah malah Malah dihibur karo sing lenggah. senenge ram malahan. Wah, jan wis nyenengke tenan warga kene iki, Bro. Ah iya. Ah karang wiyagamu ki ora ana sing bahagia kok uripe. Niki iki wis arep rampung wayangan iki malah do sedih lho. Kandhane. Wah, mulih ketemu Ayo. bojo. Wah. Terutama sing nyaron kae, Mas. Pikirane ning utek sing dipikir kepiye lek arep ndelikke dhuwit. Ya iya to, angger job Wingi- luar kota wis. Wingi pitike ilang ki tak kira nek arep turut berduka cita apa melu sungguh apa ono. Tekan omahe mulane arep lelungane pitike iki disimpen sing pripen. Wong lanang ora perti nyimpen bebarengan. Man kae wis yoga-yoga yane wis do mulai memumikan diri. Lelampahan. Tekan kono, Mas. Lelampahan kang uri Cengkoke. Hei. Tresno tulus nadyan nengku bekas Sing ngendang wis kembali ke posisinya. Sapa? Pak Mloyo. Ayo. Yen liwat aku kene. Wes. Bubur kae. Gluduk. Mangga Mbak Nikan di mumpung Pak Mloyo nyekel kendang. Subhanallah Pak Jalang. Pak Cange. Oh iya Pak Cange. Di anu sih kek nek umpama anu ya kek hup ngono kek disigek si adan. Oke gelo lho nek ora rampung. Santean wing nembang kok gelo ta kowe kok gampang cugetan. Yen mangga Mbak. Yen lewat aku kelingan kubur kae biyen tak goleren. Nek jaga kebakno lisan warna apa tanda isi prawan Iya ngenak mah. jenenge kubukas marah biyen kae tak go andhek tresno tanpa dan tanpa Roda. Tak gendak detak gunung. Roda. taman asmara Idik ngalor ala idik ngidul. kubung kae ngiper Blak, tak. wati Tak, tak. wiwit Blak, tak. biyen Tak, tak. tumeka Oh. saiki
Gonta-gonta. Kupok kae kebak cerita wayang wengi nganti kaget Entake nganggo anu kosek. Oh, ladrang, Gong. Oh, ya. Catetan sajroning ati kataen nutur saya merati. Dangdut. Oke. Aku kowe dadi garwa. Dangdut. Aku gumun weruh Semar ya, Rang. Jan. Hiburan go dalang tenane. Wiyaga ki hiburane dalang ki ming wiyaga. Iya. Wis. Ngomple. Iya. Pun nggih. Nggih. Catetan. Ya. Dang-dung. Ya. Banterke tempone, Gong. Oke. Tempone sepiro arepan? Oh iya. Mutiar tenan iki, Man. Coba. Ayo, Mbak. Catetan sajroning ati ya meso templek jembek meso apa jenenge ora ketrikel babar pisan. Heeh. Kowe
Tak anggap, monggo nggih Bapak Ibu pun sekseni kanthi genjlengan kala wau sukertanipun Mas Juang ingkang kala wau tilem ical sakmenika gangsaran truk. Ya. Sah sinampurna Gong. Ilang sarap sawane kari gelis gedene truk. Ya. Malah ikrar. Awitekno HP ya. Iya. Satu lagi. Oh ya. Mbak Via pengen nembang. Oh ya pengen nembang. Nembang apa, Gong? Gerajakan Banyuwangi nek. Kabar yang tak tampa. Oh ya. Jajal nggak Mbak? Ya, oke. Ora apa-apa wis. Sinden mau apa kita beri apa. Oke. Krunguku gerajakan lho. Oh ya. Jam 12 Gong mesakno kae engko nangis nek ora ton. Kowe engko nangis terus udu kumat. Ora kok. Ki wanita normal ya. Iya. Karo Pak Pardi. Oh iya. Pak Pardi. Ketok nek Pak Parjo kok urung tau anu to Gong. Urung tau eksis to. Aja. Mesake nek Pak Parjo. Lah ngopo? Soale ora lucu wong iki engko nek dimentahi wong semene ra. Nek jan iki lucu piyaine Pak Parjo ki lucu. Ngempekne kanca-kanca ki do segan arep ngguyu. Mergo piyaine ki perbawa tur besus. Sinten siase? Mas Pardi. Oh iya, ora apa-apa. Pilih Mas. Malah iren-irenan. Ayo. Gong kowe Pak Demu lho Gong ora gagas. Ayo, Dek. Ya. Njaluk tulung. Enggak, Pak De. Heeh. Wajan wis kok ya dadak kok kan perceka ngombe barang iki lho. Men kok ya bar memangan. Seret ya, seret. Ya nek wong piyayi ora udut ki ngono kuwi, sewengi meng mangan. Wah. Heeh ya. Iya. Wah, isih ajek ae, Truk. Ngapa? Wirune 5 kilan. Lah kek pripun? Lah mosok wong duet kok siji ngisor, siji dhuwur. Wireti aku karepe arep sing dienggo arep prinsip biologis. Iya. Heeh. Kaya nganggo dress. Wiyoga gamisan lagi iki kok. Apik banget Pak De. Ya apa? Jane menghibur tenan. Ya. Dangdut ya, dangdut. Yo yo jam 12 yo. Jualane randangdut temah nggih. Yo. Dang plang plak. Jam 12. Jam 12, Mas. Pin. Sing joget sing bener. Sing bener sing joget. Kelingan manis esame. Yor kelingan ramah gemuyune. Kasih sayange. Karepatiku lakon dadi bojoku. Sayange wis luluh. Anen aku
ngenteni bojone sayange wis duwe bojo nanging aku kebatot tresno rasane ngati lakon dadi jodone ya Mpun Pak Limbu Pak Limbu. Mpun Pak Limbu Nggih, Pun. Pak Limbu. Kelungguh nganti tuku. Nggih. Matur nuwun nggih Pakde nggih. Ya enek wong model kaya ngono ya, Gang. Unik tenan ape iki? Heeh. Keanekaragaman. Iya, ya. Jan wis bali meneh. Ketake wis ngasut gek urip meneh kae. Dolelen. Liyane salat subuh kok Pak Jange. Pak Jange. Dengkele atos. Kiyaine nesu. Ngapunten Pak Senes kula Pak. Petruk Pak. Weh, Bagong kok. Ngerti wayah ora? Ngerti wayah ora kowe? Nek kowe ora ngerti wayah ya maklum, jam tanganmu tok dol. Nggih Pak, nggih ngestaken dawuh. Kersanipun kados pundi? Kula nderek Bapak. Monggo sekaremu arep kepiye, Mas? Ndara Janaka kae wis ngenteni. Iki sing diutus kon neng pertapan Kutha Runggu kok suwe banget tak enteni ora teko-teko. Bul madu gojek. Sampurnake mau. Wong gleleng tenan Semar. Iya. Wong pirantimu ilange kok marung. Ya. Ngawur ora ya Kang Sebaya, truk ya. Ya. Janeng kalogo kantilangin lintang surya kusuma nirwana sumawa
mereka den prayitna semuris eko balik titiyani kondo yoni Trisunya purnama sesi Gilar-gilar semedyan ning tengahe latar milangono lintang Bima Sekti bocah bajang giring angin rentak baterainya itu ngedrop Bekek sak duli tomel Gus nyuwun pangapunten ngantos randhat anggenipun anak kula Dlondeng Petruk kalih Dubleh Bagong ning atase diutus sowan teng pertapan Kutha Runggu niku wingi sonten jam 10:30. Lah kok pendake esuk nembe sowan teng Madukara. Nek ajeng dawahke pidana mang dawahke mawon. Mangukum anak kula loro niki. Nggih, Den. Kula ngakoni kalepatan kesuwen leh kula. Gojek wau, kula ngakoni keluputan kesuwen leh kula. Dolanan kalih garing-garing Petruk mau. Mula nek sampeyan ajeng paring redana kalih kula. Lahir batin kula ikhlas kula sagah nglampahi ndara. Nek ajeng paring garwa kalih kula. Aneh-aneh cangkem ora gong iki. Ngakoni luput wae. Entek-entekane njaluk redana ki apa ora Bagong ra ya ora kelakon to terus men. Mau ning pertapan Kutha Runggu sing marake geger iki ya ming Bagong. Petruk wonten Jawa Gus tak dangu sowanmu mergo aku ora percaya karo guneme Bagong udar ora wis ora dipercaya Gong ora dipercaya ya men penting kertune Ndara Janaka sing nyekel aku eleke Ndara Janaka sing nyekel aku kala mangsane Ndara Janaka arep apa klewo-klewo karo aku kok aku mung kari ngomong Ndara Sembadra Bagong wonten dawuh matura nah ngandel ora nek wadine sing siji iki dheke gila tenan, Ndra. Heeh ta. Nggih, Den, kepareng matur. Gandeng sampean pun kula ancam mawi Bidhi Sinangleng. Waduh. Bidhi Sinangleng ki ya. Ngatasi kon nembang jambu alas kon dadak semaya kula tungi Bidhi Sinangleng. Akhiripun kesdu lan kersa majeng nembang jambu alas. Iya, Bagong. Nggih. Kepareng matur Den wau kula kalih Petruk pun kelakon
Bogem mentah apa? Aja sia-sia to Pak Demu ngono. Wis akeh banget emoroti det aku. Karo padine. Wau mun kepareng sowan wonten ing pertapan Kutha Runggu Den. Teng menika pun kepanggih Sang Begawan. Duh, modar lali tenan. Kesawa Sidi. Hah? Kesawa Sidi. Nah, Kesawa Sidi. Jan sing tak eling-eling mung jenenge Kasiden, Kasiden. Kasiden Production. Wis tangi wonge. Iya. Kula suwun ngersanipun Sang Begawan. Kesawa Sidi rembuke pun cetha ya, Tru. Heeh. Nggih, Den. Ning rikala semanten Sang Begawan Kesawa Sidi niku dereng ngantos miyos pangandikan teng mriku niku ndelalah pun lenggah Begawan Durna. Wah, geger padu pokoke. Kula alih Bagong padu karo Begawan Durna, ndelalah Begawan Durna nggawa siswa kinasihe Ratu Negara Jodipati. Inggih menika Prabu Jrono Kadasar. Nek ora kleru ya, Gong. Heeh, bener. Lah, dadi pasulayan temah kula kalih Bagong niku wah alok benda Swalapati. Malah teng mriku nggih enten Anoman, diwangi Anoman kula karo Anoman niku gelut mungsuh. Wadyabalane Prabu Jrono Kadasar nggih mungsuh Prasata Kurawa. Iya, Petruk. Nggih. Wekasane niku malah enten kanan sing aneh-aneh, Den. Aneh-aneh piye? Walah, elok tenan. Wau niku kula niku sowan mriku niku teng munggah teng gunung Kutha Runggu niku wah kesele ra jaman-jaman. Lah bareng kula bar Bandayuda benda Swalapati kalian mungsuh wadyabalane wong niku wau niku gununge ilang, Den. Gununge ilang niku malah mung enten wujude gumuk pasir amba banget niku ya, Gong. Nggih. Saking ambane gajah menamot. Gajah sak trek niku mamot. Ah trek karo gajah gedhe gajahe kok. Lah tumuli kula matur Ndara Janaka prayoganipun kados pundi? Gandeng kula bingung, wong Gunung Kutha Runggu wis ilang. Gelem ora gelem pertapan Kutha Runggu nggih ical. Lah kula pasrahke kawontenan kula konduraken kersanipun Ndara Janaka inggih Ndara Permadi ingkang badhe kula wentah njenengan ngebor kawontenan mriku Ndara. Permara remeng swamyong ambreng kadi karenane kasmose yen neng marga malaku tumiring sang kondo tumiring sang kondo mastrat ojo long lalu angulati surya mangerang sang wayah sing siji ngacang-ngacang to mentokno Kakang Semar kula midhanget ature petuk lha kok dadi kumarang sang Mane Arjuna kaselak kemudu-kudu rasaku kumancil kepengin prapta enggal-enggal sowan ngursaning Sang Begawan Kesawa Sidi lha nek ature Petruk gununge mawon ilang pertapane nggih ilang wonge nggih ilang Kakang Semar pripun Gustiku yen gawe lelakon ora bakal mbalenjani ubayane bakal nglegake ati Kakang. Nggih kula dereke, Den. Mulat para Sang Arjuna semune rongang kamanungsan. Kasur panting kaing mungso nerang tata kadang
Lho kok mripate tutupe. Ya terus. Ayo. Jelas. Mangan cara lampahing angin kuntorangrane ngaraga gara-gara nitore kakiri Orak bumi rakam pito sado loma ngamba amba udan terus